rongge gunung kandha seluwo ora ati sapa nyawang mesti sayang ora bisa kandha sapa lena kena rayekno yuwana
Hawa
Muga-muga terhibur selalu. Oh ngono to, Gel. Biasane iki ning sebelah kono lho. Sapa nih? Mbak Wiwin kuwi. Oh, iki hari ini Delok bogal sedelok tok absen. Heeh. MC tuwek yang bla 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 kok bar Bar ki ilang. lunga. Ning iki kok katrem ya? Heeh. Bu Win, engko dastermu nek suwek lho. Soale playu rono, mlayu rene, mlayu rono, mlayu rene kaya bogel ngene iki lho anteng. Mongko setiaku atiku kapengin lalati sliramu aku lilo sliramu Mas bogel I love you. Ayo Gel, ayo Gel. Kene yo sepira gede rasa tresnaku mau kanggo sliramu ya wong ayu. Tenane Mas. Aja nganti kowe kanggo karo wong liya ya wong ayu. Ono. Yo. Sapa kae reko kambang baku sajan awe-awe asik ireng manis lamun mesem atiku bangsa tenan wong ayu wong ayu. Tenane wong ayu. Apik kok wong ayu. Orane kae ilurah
saka gerdu lepus wae wonten malih kinten sing tayupan. Napa kelapa? Goyang Pak Widodo. Urip enake kaya ngene. Saking sesemangat matur suwun
ting bendho. Nekat pulut ting bendro. Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring-miring Dek Cahayu Kijing Miring. Garape versi Mentir Sragen. Monggo parian, Pak.
Parian monggo. Jerik lurik suwe pinggire jot dilirik ana sing duwe ayo ayo mas kijeng mereng ayo ayo mas kijeng mereng sendok borok kir-ukiran ora ketok dadi pikiran rasane rongko kurang legit tambahi gula kaya ngene rasane wong tresno rina wangi katone ngoto mas kijing miring ayo mas kijing miring tembak ting calone jare kapok jaluk meneh ayo mas kijing miring ayo ayo mas kijing miring jalani sawerane Pak badhe parian. sawerane jalani ayo Pak De Monggo. ayo Etan baling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dik, kijing miring ala ayo Dik, pen ayo Dik, kijing miring. Ayo yo, kijing miring. Pen ayo Dik, nyambil bolong sisa bajing. ayo mas Oh, ya iya ayo ayo mas oh. kijing miring ayo kuning kuning ayo meyen lagi kesanjing ijo ijo godhonge turi komleang godhonge nangka ayo kanca sing ati-ati aja padha tumindak Allah dadi selawe Joko Tapat dadi selikur pikir-pikir duwe ora lihat dadi sedulur Sara disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. jaluk sapa
sakit pengen kanjeng sakwa si Kerajaan Purwosari Indonesia. Gujus Saras. Pak, monggo Pak.